So, Wipun, gawe kerel. Kerel apa? Kerel loncat. Walah, ya wis, cek yo. Arep emangnya arep gawe apa, Pak? Iki Bapak arep kerja nang kene ben ra ono sing ngebut. Yo dek, satu jam kemudian. Nah, ini kan Pak. Ah, bener. Ya wis. Sir. Weh, woi, tolong. Aduh, kayak kakakmu. Wah, kakak. Woi, Dek.